Antangarane ngajurit gong madur gongso tetep kaya butula war kang diting turangga estineng dojo kang kagitir ora kata ingkang dojo dojo layu sepit aku to kula wonten jauh ora ana tembung iki dadak rinonce kanthi endah awit kahananmu saya sereng ngertenono lamun negara Pancala wektu dina iki ana jroning bebaya kaya dene dahana kang tinarungku semanci-manci bisa kobar awit saka pae kandayaning Prabu Jungkung Mardiya ing ngarsa nglamar marang Wara Srikandhi ning nganggo ngincin marang Paman Prabu Drupada Ratu Parangguwarja Prabu Jungkung Mardiya yen to panglamare ora tinapa negara Pancala bakal dibumi angus walah dalah suwendel padha wani iki kula wonten dawuh tatanen rasamu bakal tak pethuke yen nganti dheweke bondo kalani rapati barisane sedina wis tak ketemu lan tak jalewe padha bertandano budal dina iki Pan Surawerta wonten dawuh mara metuwa jaba perintahna Wadyabala dawan saka negara Mandura dadekna siji karo Wadyabala saka ing Pancala dadi beteng negara yen nganti ana mungsuh sing arep gawe geger dibalekake warmata pasilan enjing bidhagumara saking jroning negeri ingkang bala puswa busananira desaya wetalira saka ing jalani biarasa netangi jagat tumunguk-munguk aning sapu sae glugir martabang sutira ana sarating surya nang mega lan gunung-gunung kok sampat sanjara prajurit ketingal lumaris bidaling kok Wadyabala
Kumpul sajuru-juru koko pancaro Peniram Marana Locok yang pending ongkong Sang setiaki kangin nongkong Cucuring Prawadya Kula kepiye patih kala sekti anggonira nelasihake marang Prabu Drupada tumrap penglamarku marang Wara Srikandhi. Inggih sinuwun, mugi andados ing kawuningan. Ngantos panca hari Prabu Drupada dereng atur pawangsulan awala saking Parenggu Barjo. Ketingalipun Prabu Drupada awal boten ngulungaken Wara Srikandhi. Lho. Kok ngono? Nggih. Nalika kula matur wonten ngarsanipun Prabu Drupada wonten satunggaling narendra ingkang wanuh-wani nyengkalak rembak kula wonten ngajengipun Prabu Drupada. Ratu ngendi? Narendra Mandura Prabu Baladewa. Prabu Baladewa makili Prabu Drupada amangsule ing dados panyuwun kula. Mangsulane kepiye? Pawangsulanipun Prabu Baladewa badhe ngulungaken Wara Srikandhi. Namung wonten syaratipun. Syarate apa? Kula kedah nyawisaken wadyabala sekedhikipun gangsal atus tuwing wadyabala kau kinen rangkep senjata menika ingkang dados wangsulanipun Prabu Baladewa. Agat sang kadirang renanggul kinembet-embet dosang nanging bawana. Ya. Kowe disemu ora krasa. Liripun dos pundi? Baladewa kuwi dadi talang ngatur ratu ing Pancala Prabu Drupada. Ngulungake Wara Srikandhi kanthi pasesen 500 kon nggawa gaman. Kuwi cetrane yen to Prabu Jungkung Mardya ditantang melek-melekan karo Baladewa. Wah. Ngantos boten karaos sinuwun. Ing kene Prabu Baladewa kamu kepengin nodi marang Prabu Jungkung Mardya ketapno wadyabala saking Parenggu Barjo. Mara tudurna dapure Baladewa kaya ngopo aku sing bakal ngrampungi. Wah. Wadyabala budal
ing ewo mandika bangun selang pedangipun kang taman brojo teman tekeng lali surak manenggar gumuro surak manenggar gumuro ana cendhek cilik bringose sekepel sisih marang aku wong iki sapa iki satria lesan kula Setyaki aranku daliraken kuwi sapa Edian iki ST Gusti Prabu Jungkung Mardya tanganku tembung aranku tembung Prawira Sandi yo ayo sing jeneng Baladewa ngetekake sayembara bakal mulungake sang Gaywara Sri Kandi nanging kene nyawisake Madya Bala cacah 500 kanthi sikep gegawé iki aku sing dadi genep 500 marang aku Baladewa najure ora sah golek sing ora ono Setyaki sing bakal ngrampungi perkara iki lakon Boyong Wara Sri Kandi watur bisa ngelangkai bangkir Setyaki wah Edian arep nantang perkara banjur amin dapat burak kae kamu sate kamu tak kudu sate
Ndoro para wadya ing bareng Dumarjo. Gulungan genderamu bangka ana gamanmu. Prabu Jungkung Mardeya sing bak ngrampungi perkara iki. Tibaning jemaring mbah dadimu. Nibake gaman tanpa sumbar iki sapa? Wah, lah dalam menungso ora toto. Kalau ora dongomu iki. Iki lho. Kowe sing dodol gaman iki kowe. Kowe iki bakal gaman tanpa sumbar dapuramu. Gua. Dodok. Goblok kok dodok mengurep. Dodok. Kowe sapa? Prabu Jungkung Mardeya lho. Ale kowe sapa? Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Ala Yudha Karsana Kakrasana Kusuma wali kita wasi Daladara. Kowe sing arep boyong Srikandi, kowe ngancam Ratu Drupada. Ratu Pancala tak ancam. Yen nganti Srikandi ora diulungake, kowe arep gawe karabane kene. Saja wis pancen kowe jere urip arep nyoba ngincim Ratu Pancala. Mungsuhmu Baladewa tungkakku ki lho. Ora toto. Kurang bolo nyurono, kurang gaman berpatio, ampian nyurono, putri yang mencarman, orang-orang bolo berkikir, kalau sayu kaboro, riburit, yang satu lagi, kurang kotor. Jadi, oh ninggi kok Prabu. Ngapa? Saja kok malah ngendani marang si dadi kekarepanku. Kowe ngendani laku kowe ning apa? Oh ninggi. Kemar kok Prabu kala nangkung rumiyin sampun ngantos wonten pejah wonten ing madyaning Rananggana wonten ing Pancala. Aduh, Srikandi. Tinemune kowe tresna karo aku. Kowe ora ngliwo yen aku dipateni. Kowe iki tak bilani malah kaya ngono kuwi piye? Lah kok malah bilani dapure Jungkung Mardeya. Lah ngerti ngono ora mau kudune wis ngomong to ya.
Aku ora digenahke karo Paman Prabu Drupada. Coba sing kanthi tari seneng apa ora sak antemane. Kowe iki sampun ora perlu datang nganggo karosan. Amuh kowe iki wis nyenekake kok. Lho apa aku ngamuk-ngamuk mau coba apa coba. Nek senengi omong ora usah sambat. Sambat karo ora yo sing mlaku iki. Orang jaluk saran. Orang dadak wayangan iki. Mangke rumiyin kok Prabu. Kepiye Sri Kandi? Diundang Kanjeng Langit kalak-kalak kapok dari kincanging sang mawe kandrung. Sabarang kadulu kirmo yak naik. Sri Kandi. Apa kowe ora liya yen to aku dipateni Prabu Prabu Baladewa. Mengko dhisik Prabu Junggung Mardiya. Mulane nganti aku menggak kok Prabu Baladewa, aku mung emang bumi utah getihku aja nganti ana. Getih utah napa ana negara Pancala. Mula yen kowe ora kepengin ana getih utah ana kene, mara enggak ayo kowe tak boyo marang negaraku Aranggumarja. Prabu Junggung Mardiya, ora apa. Aku gelem dadi bojomu ning aku njaluk wangenan. Njaluk wektu iya. Suwene pirang dina? Aku njaluk wektu kowe ngentenono 100 dina. Lho. 100 dina. Iya. Gelem apa ora? 80. 100. 80, 70, 50, 50. 100. Apa ya ora entuk medhul. Iki kaya tambak jebol-jebol rasaku. Kaya wis ora iso dibendung. Saben-saben panas awakku mung tak gunjuki banyu sirahku. Pamrih karep ben lali marang sira Sri Kandi. Mong kari gelem nuruti apa ora? Yen gelem nuruti aku ya bakal lakon dadi bojomu. Ya. Yen pancen mengkono tak enteni 100 dina. Mengko yen wis tak wetung 100 dina kowe bali ana kene tak temoni ana kene ya. Tak direni kandhamu Sri Kandi. Rengganing Puratulaya Sri Cinawi Susutya manik Sumarang Sorat Sumirat Titi Sunda Gagak Ngarang Titi Yoni Kapat Mongso Wayahe wus madya Ratri
Abya lintang ing gegono aras tumenging akasa masung sudiring panges Sri Adi, kula mendhawuhaken Sing Rama. Kowe duweni muga aja nganti ana banjir getih ana Pancala. Bareng krungu ana kedadian kaya mengkene kowe banjur lumayu sumusul marang kadangmu tuwa. Anakku Baladewa. Kowe iki ndek arep apa? Mula Sri Kandi uang ku ya aja kokean pilih-pilih mengko malah mundak kepilih. Mula ngene upamane sira Sri Kandi tresna marang Prabu Junggung Mardiya matura karo Keng Rama ora apa-apa. Isi-isi aku cari umpama durung nganti ngamuk ora apa-apa lah wis ngamuk iki. Apa ra isin nek ngene iki? Angger piye to? Oh Prabu, ana apa? Mila kula ngantos misah nggenipun Koko Prabu Baladewa Bandayuda. Kepengin sanget kula menika jejering manita ketinggalaken tanggel jawab kula. Murih hanjagi tentrem negari Pancala Koko Prabu. Iya, bener. Lah terus kerampungan ngrembug iki kepiye? Apa kowe gelem? Kowe gelem dibojo Prabu Junggung Mardiya? Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Kula sampun pinanggih kaliyan Prabu Junggung Mardiya. Ugi sampun kula aturaken. Kula purun kawengku garwanaku kula nyuwun inah wedal 100 dinten. Lah nek nganti 100 dina kowe ora ndang wangsulan ki sing miris malah rasaku jalaran dheweke wis ngincim marang negara Pancala. Ya nganti ora enggal pun marang mangsuli negara Pancala digawe karang abang. Menawi wonten pangancam kados mekaten kantun masalah dhateng Koko Prabu Baladewa, amok ora sudi. Aku iki was temanten malah kowe engko ngisin-isinke aku. 100 dina iki stop petung kok urung, 100 dina lho. Oh nggih Koko Prabu. Bose, kowe kok njaluk inah 100 dina iki karepmu kepiye? Kanjeng Rama, kula menika mireng menapa ing dados pangandikanipun Kanjeng Ibu Gandawati. Nalikanipun paduka menika kagungan putra Kakang Mbok Durwadi, kepengin sanget paduka Kanjeng Rama nggadahi putra kakung ingkang kinudang-udang dados senopati negari Pancala. Iya, pancen mengkono kahanane. Ning ora kok jeneng aku ngemohi kowe iki ora. Ning aku wis entuk tamba jalaran wis entuk tresna jumena ngono. Namung nadyanto makaten kula menika nggadahi greget nadyanto kula wanita. Kula kepengin ketinggalaken jiwa senopati kula Kanjeng Rama. Iya. Lah terus yen umpama kowe arep njaluk inah 100 dina karo Prabu Junggung Mardiya sambung rapete apa? Kowe kepengin ngetokke jiwa kasenopatenmu Sri Kandi. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Sasampunipun mekaten kepareng kula nyuwun pamit. Kula badhe medal saking kedaton Pancala. Lah, ora tenan to. Kowe lunga ora apa-apa sing dipetung kowe iku sing ditagih aku. Ngerti? Wong ki nek ora gelem duwe petung, nek ora gelem ditagih, ya aja kokean petungan ngono lho. Lah kowe kono gawe inah 100 dina mari lunga. Lah kok sing ditagih iki ora ngrumangsani janji kok malah aku kena ngaradan 100 dina karo lunga nyang endi arep mlincur nyang endi. Kok nggih Koko Prabu, kula menika badhe ados guru ingkang saged mulang ngreh olah kridaning kaperangan. Menapa malih kula kepengin sanget njemparing menika saged titis. Mila kula badhe nyuwun pamit medal saking kedaton Pancala, tumuli kula badhe ngluru guru minangka dados guru kula ing ngreh kridaning kaperangan Rama. Wong ing driya mangu
pangunkum kanduhan rimang lerlena tanpa kanim yen tantur selengku sang Hyahutama mangkono sang nata murbalus nyolong ngerepo Gusti yen arep golek guru kanggo ajar perang olah kridaning kaperangan turut meneh kowe arep golek guru sing bisa ngajari kowe supaya tipis jemparing terus menyang endi sak Pancala ki ora ana sing endi wonten dawuh Koko Prabu satriya kang tipis jemparing sak ngertiku ning Pancala ki ora ana ning sak ngertiku ora ana liya mung ana loro siji Kyai Prabu Ngawangga kaping pindho kadangku Dimas Arjuna kok inggih Koko Prabu menawa kepareng Madukara Koko Prabu kula badhe suwita dhateng Madukara kula badhe nyuwun dipun gladi kaliyan Pangeran Arjuna kula kepengin anggadahi kasudeban kaseten kados dening Raden Arjuna ingkang titis jemparing Koko Prabu ya yen pancen mengkono sing dadi kekarepanmu aku amung melu nekseni wae ning mara gani prasaja kowe iki jane tresna apa ora karo Prabu Jungkung Mardiya nyun mangapunten Koko Prabu kula menika babar pisan mboten nggadahi raos tresna lah kok kowe ndaluki nas 100 dina lah yen nganti 100 dina apa sing gawe tanggung jawabmu kula sampun kencan semayan kaliyan Prabu Jungkung Mardiya wonten papan ingkang kangge pepanggihan kula wau. Lho, ora seneng kok kencan iki piye? Ora seneng kok gelem dijak ngalor ngidul. Atimu karo lambemu ora padha. Oh nggih, menika langkung dados pikajeng kula pinanggih kaliyan Prabu Jungkung Mardiya. Pikajeng kula saksampunipun kula meguru dhateng Pangeran Arjuna. Oh ngono inggih. Upama Prabu Jungkung Mardiya ora dadi bojomu lah sing kok arep-arep bojo iki kaya ngapa to? Kowe kepengin duwe bojo sing kaya ngapa? Oh nggih kula kepengin nggadahi calon pengayoman ingkang tanggung jawab lahir batosipun. Oh ngono inggih. Ingkang saged nyamping-nyampingi dhateng gesang kula. Ingkang saged ngayomi dhateng kula lahir tuwin batos. Ngampi-ngampingi lahir iki apa? Menawa wonten ingkang jawab calon bojo kula saged ngetingalaken kekendelanipun mbela dhateng kula. Oh, ngono inggih. Lah yen ngampi-ngampingi jiwamu menika njagi ngreh raos kula. Nadyan upaminipun kula menika pinanggih kaliyan satriya. Kula dipun mayuh inggih purun sabar satriya kula tanggung jawab kaliyan kula ngayomi lahir batos. Oh ngono inggih. Lah satriya bagus kuwi satriya sing kepiye? Bagus ki miturutmu sing kepiye? Satriya sing kepiye? Satriya kang ugemi jiwa kasatriyanipun mboten mingkuing pekewuh, mboten mendhing pamiluta. Menawi wonten bebaya mboten badhe balinjani kok Prabu. Oh ngono inggih. Lah upama ana satriya sing seneng karo kowe. Delalah. Kowe ya cocok rasamu mongko satriya kuwi wis duwe bojo. Kowe gelem nampa apa ora? Sampun dados prasetya kula sauger ngayomi lahir batos kaliyan kula tetep badhe nampi. Oh iya. Pancen ayu lahir batin. Kowe ora kepengin gayuh sing luwih saka kuwi waton wis kayem rasamu. Nggih. Menawa malih satriya kula mau titis olah kridaning jemparing. Menika saya ngandurungaken dhateng manah kula. Satriya sing titis jemparing. Inggih. Oh iya. Ora ngono kowe iki jane seneng karo Janaka. Yen mate kok ora. Delok apa to?
Sri Kandi terus cincin senengane kok paman piye nggih Kresna kula sampun tanggap menapa ingkang dados kersanipun Yayi Sri Kandi iya lah upamane tenan iki upama lho ngomong apa upama tenan Sabadra iki Bratajaya iki aduh ini kaya bayi sampun to dipun mirsani mawon babare lak mados pundi kepareng kula nyuwun pamit kula badhe ngawat-awati saking kantor biyen Yayi Sri Kandi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Mas Pedro. Kang garing apa dene Bagong? Ana apa Le? Ana to Mas. Iki aku karo kowe nampa pangkurmatan sing tanpa pepindhan dene panjenenganing Ibu Bupati Magetan, aku lan kowe sakanca tinimbalan mapan ana ing alun-alun Magetan. Nggih. Minangka mengeti hari jadi Kabupaten Magetan sing kaping 350 taun. Nggih. Muga-muga sakwise gelar pahargyan wayangan iki Magetan tetep ayem tentrem tinebena ing Durga Sengkala cinaketa ing bagya mulya. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun nggih Bu. Ibu Bupati sampun kepareng ngayomi dhateng pun Bagong sak kanca saking Solo. Nggih. Panjenenganing Bu Bupati kuwi piyai sing ora beda-bedakake. Piyai putri sing patut diacungi jempol ya sebab legawa penggalihe minangka dadi senopati Kabupaten Magetan. Nggih. Panjenenganing piyai sing lega-legawa lenggah minangka dadi bupati kuwi ora kok kepengin apa sumungah sesungaran kuwi ora. Bu Bupati kelawan panjenenganing Kang Suyat mung kepengin nandur lelabuhan becik tumrap marang masyarakat lan Baraya Wagung ing Magetan. Nggih. Ora ana liya mung kejaba kepengin nandur lelabuhan. Awet dawing para winasis sak apik-apike wong kuwi wong sing piguna tumrap marang wong liya. Nggih. Mula gandeng panjenengane kagungan muga ya kuwi gelar pahargyan akeh sing padha nyengkuyung. Buktine akeh donatur sing kepareng ngatur pasumbang wujuding bebungah utawa door press. Heeh.
Durprese akeh banget. Mula gandeng mau sore wis diaturake, iki nggon gara-gara ya isih ana durpres ning sing kudu diumumake. Oh ngono? Nggih. Ning sadurunge yo iki ngaturke legon sing disuwun menawa ana sing ngersake pepeling kudangan katresnan sejati. Oh nggih. Heeh, mboko siji ya kok di anu apa kuwi kudangan wis mung kari katresnan sejati. Nggih. Aku tak nyuwun tulung karo Mbak Eka Prihatini sih ben jumeneng kene. Wonge metu. Oh, alah nggih. Wonge metu. Heeh, mula kok curut ning isor ndebokmu sapa bae? Eka. Anu wae nyuwun tulung sik Mbak Fahmi karo Mbak Gentari rene. Wah, taram-taram truk. Padha ayune, padha sing nyenengke, nggih. Padha wedoke. Heeh. Mbak Fahmi. Dalem. Waduh. Ra urung ngantuk ta? Dereng. Ora mungkin. Dereng wonten mimpi saged mil-mil. Oh iya. Penake ngono kuwi lho ning Magetan. Ya ta, bawane dhewe lungguh lindi-lindi degok, ya ta. Terus sing ngarep ibu-ibu sisa ke Magetan ning mburi karo lir-lir ora ana sing ketok. Heeh. Agar ora senden-senden cakap bunga gak apa-apa. Aja tak seneni kuwi ora. Kuwi katresnan kuwi. Ben Gentari. Dawuh. Wis di acara apa urung Gentari? Kula sampun. Oh wis. Pun. Rombongan apa udu? Alhamdulillah rombongan. Oh. Ya syukur. Nabuh apa? Le, anu nduk kok le. Le nduk. Heeh. Samenika biasanipun nabuh sentem. Heeh, saiki sing lendem. Nggih. Muga-muga samalah. Apa tak ijabi saiki kok piye? Bahane. Lagi cocok ta menika. Heeh, seneng. Heeh, aku ya cocok-cocok wae. Heeh, nuju karo